Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Iki pemirsa ya alhamdulillah mae wis selesai mae wis bar bayar arisan pemirsa. Jadi arisane mae sing bulanan alhamdulillah wis bar. Bulan iki pemirsa yo aturan bulan pokoknya tanggal 6 sesuk iki lah pemirsa. Cuma alhamdulillah iki wis tak kei pemirsa. Dadi ben gak pikiran yo. Lah wis tak bayar. Iki dadine si bocil gegeri pemirsa ngejak ning aneka golek aneka rasa. golek aneka rasa jadi bagian dalam pemirsa ya, aneka rasa Celana bagian dalam. Maksud, Bahasa Indonesia kan celana dalam. Nek bahasa Jawa kan apa? Nah, nek Indonesia nih celana dalam. Ya, iki dadi nganu pemirsa mae arep metu karo anak lanang juga. Arep golek sing disebut namang. Soalnya mbok padha kecer nendi pemirsa kecer ning kali mbok di gondrol tikus. Soalnya nek mbah diumbruk-umbrukno. Jadi iki ape standby golek daleman. Wis ditunggu sampai ke tempatnya ya pemirsa, sampai ning gone kono pemirsa. Iki mbok jam pira? Buru tutem kowe cepetan Mas. Udah sampai teko ini tok goreng jagung goreng rame cengir suasana di Cepu rame banget. Ayo Wi, ayo masuk. Walah undian nggih, mobil pemirsa undian nih. Ayo Mas. Kamu ning kono ae. Hah? Kamu ning kono. Engkau gak melok mlebu Mas? Mas Andi. Sik to. Isik tahu kok mbok bateki aku. Konteni Mas Andi sik. Ada musiknya pemirsa, ada musik. Ayo. Ayo masuk. Ada musik. Mana? Siapa sih?
Kilo mau. Dan mulai. Bunga Pak. Saya pakai suwek kabeh. Aku cilik ndek. Kono manuk wi wis bener kok wi. Iki bayi iki. Manuk. Kowe iki wis mangan ora iki. Mosok njaluk sih, bisa. GXL kok. Kejar. Mangan lho ya. Ya, kono mangan. Wis. Demek. Iki kabeh. Sing adem iki jane adem. Kabeh. Kok kabeh? Am iki Lah iya. LT harusnya. Ini kan bre, itu ya. Gak pas kabeh. Iki mah L. Kilo bur. Lah, kilo. Pas iki gede no. Iya. Iya muketa. Anu, sik to sabar. Prano. Tapi podo ya, Man. Yo. Tak golek sing Sing kuningnya, sing kuning. podo tapi. Kuwi Apa tadi? Papan. Karote. Orang kacang tanam. ora apa-apa aku ngene. Untuk sing gede mau wing kok nek kacang tanam nek mau kok nane. Ya apa? Ini kan apa gede? Baik lo. Kita pasti langkepi. Susu tak aku buka. Telu ya sedih. Loro ae. Ini Mau makan sik duwe. untuk warna kuning. Agak sido. Ndi, nang ni. Untuk kuning, iki kuning. Iya. Wes berarti. Besok. Yuk. Kasih. Walah. Iki gede ora? Iya, rene to wi. Wanggere sik tak jewer ki. Mae. Ini ora dicoplok jajal tok. Madu prana. Iki madu prana. Kegedean orang maksudnya. Orang depan kok. Wes masuk. Oh, pas, kok kan di enggak. Bener. Ayo to wi. Pemirsa, ben ora sida tak tukokno ya. Nanti. Iya. Sik to wi. Balik wi. Balik jebole wi. Aduh ora. Adik to. Balik yo, guys. Balik. Duit balik. Pas iki. Wes.
Aku mau ngejak awakmu mangkat rewe. Resin. Mak. Ndi mang? Ndi mang? Ono iki. Ya. Jalan-jalan ndelok nih. Delok-delok pemirsa ya sekalian mumpung neng apa? Mumpung neng aneka soalnya sih. Ada musik. Ini musiknya pemirsa musik. Apa delok kaos. Gantian ning dina. Si Awi. Delok. Iku daleman. Mang no ning kono kuwi daleman sae. Ayo rene lho. Golek rene lho. Ayo Mas Andi gak gelem ben dadi satpam ning jopo. Iki berhubung Mas gak gelem lebu ya pemirsa ya. Jadi iki aku ambekan duwi kesempatan mumpung rene masih ndelok-delok ya pemirsa. Jadine Mas Andi gak gelem takon ngenteni ning ngarep. Ning di si Awi ndelok iki sik lho. Wes anak wedok iki mesti ngono kuwi. Dapur kaya iki guys. Kok disewengeni Pak Maku men tuku klambi ae iki mang lak awak mah tuku iku. Coba. Apa duiten? Sik wi, kaos wi. Kaos ae kaos. Kaos guys. Cumake jajan golek kaos sing kaos sing adem. Kayak enak ada musik lagi, musik. Ini musiknya pemirsa musik apa? Ini musiknya yo. Musik. Ayo Rono. Hah? Lah iki lho apik-apik. Sing di guys, sing di pemirsa, apik-apik ya pemirsa. Oh, mumpung metu. Apa? Piye? Nendi? Hah? Mau apa Bu? Silahkan beli. Aku mau. Oh ini, silahkan. Berapa ini, Dek? 300 juta Bu. Waduh, kok mahal banget 300 juta. Ini juga besar. Pantes. Iki cowok, Mak, Dewi. Kono iki cowok. Wis Rono kono. Mah Rono mek apa? Kok tembusnya kok ngarep? Mah. Aku cek pengen delok rene kok. Ndang tak tinggal malah. Mah. Mah, apa? Apa sih? Apa? Oh. Enti sepatu mesti. Sepatu mijik sedeng kok. Lah bubu. Endi? Iki. Lah bubu. Nah, sireh gak oleh wi sekolah gak oleh nggo lah bubu. Ulah iki. Heh? Kilo Endi wi? gentut iki. Nggo nemu wis sijik wi. Cerah, aku kok golek sing kembar kene. Arah mesti pengen. Ora. Oh gak salah tebakan nih Mak. Gak boleh. Nek gak beli sepatunya gak boleh. Ayo. Ngarep. Ini kan ada tempatnya. Yuk sini lagi. Aku belum ketemu. Ya aku urung entuk. Mau. Apa? Ndang le bayar dhewe. Ada musik pemirsa, musik. Mainkan. Musik. Kayak Barbie. Sing apik Tuh. Oh, coba tetep ngono ta. Siap.
kene saiki. Enak saiki. Sing kuwi. Pantes banget. Pantes di. Pantes kuwi. Itu. Coklat, pantes coklat. Pantes Tak cetok potong ae. kae. Resik. Padane sik. Wes. Wis. Wes. Ya yo. Wes ayo. Bilang dong mang buku ki kene buku ki. Aku ngantuk. Nak. Yuk. Itu kok. Aku bawa. Ini gawa. Kae lho Mbak nek ora sing ki lambine. Kasir, Mbak. Kasir apa di sini? Hah? Oh, oke. Makasih ya, Mbak. Ayo. Gantung ae coplok ae. Ngene lho. Cekli. Hah? Udah terlanjur. Udah terlanjur, Mbak. Yus, yuk. Pulang. Kasih ya, Mbak. Kasih, Mbak ya. Yuk, kasir. Masuk, masih. Tak izin ya, Mbak ya. Alhamdulillah pemirsa lagi sepi. Wis gak ngantri pemirsa, jadinya bisa cepet. Aduh, musik. Musiknya bunyi lagi. Lang wis entuk. Ayo. Wis. Hah? Numpak. Wis gerang mosok numpak. Mampir ning kono apa ora? Wis pulang pemirsa, wis entuk sing dituju. Kok di-review ning omah. Enggak usah. Adine ora usah daleman dikon jajal. Nek njaluk ke omah mekrek. Jalan. Yo Mas yo, engko yo tok omah dijajal yo. Tak sempake. Wes Mas. Ki metu ndi dalane? Ki pas metu ndi? Areng ah. Ndi? Oh iki. Bol. Tapi rame sing kene ketoke yo. Hah? Iya rame pemirsa. Tutup no. Iya. Oh, rame kono mah. Iki lho dingdong. Apa? Sampai rumah. Assalamualaikum. Ayo di-review udah tinggal wih. Coba bukai aku. Wih. Kebukai aku. Ayo dipakai. Ayo saya dipakai dulu. Loh, tutup sih kok. Lah sing sing apik. Keluarga sederhana dan salam maafna sing berjuang kerja mudah-mudahan lekas dapat karena omongan yang akan mudah-mudahan lekas sembuh dan buka usaha sana makin lancar. Pokoknya sampai pada saya selalu tidak di subscribe itu bang-bang ngganti channel aktif. Dadah. Wong dikon nganggo kok iso.